ya, Mi. Tidak bocan dina. Coba kelapa, Mi. Ya wis, ayo durung anak sing duwe mah. Gelem beli karo anak kami Mimi baik. Kang si kapan arep ngamare? Tapi kakang di rumah sang bumi duwe harta arep dikempani papa arep disandangi papa apa sirah orang aja ngawin anak kita iku ucape wong Piring dingin gak, A? Nah, ini tumben bocah lagi mati apa ngirim. Oh ya, kemana, Nok? Piring dikit, Kang, panas. Oh iya, Kak. Karikin gak apa? Orang som, bukan sampai ada di rumangan. Ih, ngartian, Mbak ya. Ya, saya duduk dikit. Nok. Kau panganan Mimi ya baru beli. Wis jorakan temen sih, kita kepikiran bene bukan apa-apa nih sawai. Tuh, kok si perhatian temen ya. Kabaran Nok, ayo ngelimangan. Ya wis dibuka dingin, A. Ya wis. Kang. Mimi guna nih bae kapan kawine. Ari kakang sih kapan arep ngamare. Minum din gak? Sabar ya, Nok. Kok gak kakak angus duwe ongkos mata kamar. Perlu dek Nok, uang nikahanku. Sakian modalnya gede, 30 juta gak kurang kareng, Nok. Durung kanggo biaya after kawin yang lebih, durung kanggo dekorasi ye, durung kanggo tedak bengek ya, Nok. Kanggo pusing. Terus kapan kakang duwe modalnya? Sing sabar, Nok. Kakang wong kuli. Tadi mendadak luru kanggo mangan kan, Nok. Tadi senok sing sabar. Ya wis, kita sabar nongoni kakang marni rumah. Ya wis, Nok, ayo balik teater. Dan assalamualaikum. Enak ngoos, mana manjing? Iki mi anak buah-buahan ya ora akeh sih. Ya wis susun, sok dodok dingin. Tumben yang lagi mampir meneh. Iya mi, kita meneh pengen nakon. Nakon apa sih nang? Ana beli bibit teh. Lah ada uga koyong mana? Lagi dolan di sini. Ya ampun nang ora werus ya jalan dia mah. Tapi mau ku izin emang sedelat.
Biang nang saya mene nama ganteng bay. Kang bohong sih Mi. Tidak kang bohong nang tapi sing blenger. Bisa bae ya Mi. Ari nang ku sekin lagi sibuk apa bae? Biasa Mi, lagi sibuk melanjutakan usaha wong tua. Usaha apa sih nang? Biasa Mi, lagi ngurusi sawah bari empang wae ki, bari pabrik kanyong. Hebat ya nang masih enom bisa kayak usaha. Semoga sukses. Amin Mi. Ngomong-ngomong, nang ku wis duwe calon durung kini. Calon apa dikit gini Mi? Calon majikan apa calon apa gini? Ya calon istri. Alhamdulillah masih durung Mi. Sing bener sih nang. Yakin Mi, kamu apa sih bebanku? Bisa durung si priwe nang. Kita sibuk bae Mi, boro-boro arep mikir mengmono. Ya wis, ai durung anak sing duwe mah gelem beli karo anak kami bae. Sing bener sih Mi. Ya bener nang, Mimi mah masa bau bada. Ya, isin Mi, pokok anak Mimi ya ora gelem. Wis tenang, kok dirayu Mimi pasti gelem me. Ya wis Mi, coba sampai akan bae dikit nih anak Mimi. Ya wis, engko tak sampeaken ning anak Mimi. Ya wis Mi, kulane pamit dikit. Jakate wis sore. Arepan niliki pabrik kanyong dikit. Ya wis hati-hati nang, kodoran mene maning ya. Iya Mi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah bakal keturutan kini duwe mantu sugih. Sing wis ana usaha dewek, duwe selip, duwe pabrik kanyong, duwe empang, duwe sawah. Kok dikit ya ayah, kita manjadin naruh rantang dikit ya. Lah, Mi, tes duit tamu tami. Iya mau anak nang os doang tuh gak lanjut. Oh, Osmi. Iya, ari sira sih dibalik-balikku mendi bae. Tolikun gak warantang pas mendi. Tas ngirim Kang Aris, melas buka durung mangan. Oh, ari singgung norok kah? Kong digablok kah? Wis mana dibasi ke piringnya kah? Pati kambruk bae kah? Aja kayang kunun sih, Mi. Ika aku ngegana ning jaba kami. Kang, mainnya dikit Kang. Kaboran karo Mimi mancing dikit. Wis mana mangguri bae basuhan piring kah? Alhamdulillah, jangan ketemu kalau cara mertua. Menang ning kono bae dingin, aja manjing-manjing. Wis karo mau ngeblesak, mambu lumpur, gawane pacul pisan. Oh, dadi Rainira, sing demen anaknya kita ku. Iya Mi, Sira bocan dinang, cak kebun kelapa Mi. anaknya siapa Ika? Anaknya Mang Wascilem bari Ibu Wartiem. Wong tuane mah gawe apa? Kari bapak sih kerja yang ngobor kodok. Baka emak ya, baka musim tandur melu tandur. Baka musim panen ya melu depan. Ya kadang-kadang yang melu jaragan Mi. Kari sirae si mola apa? Anu Mi kuli. Mulai kaya pedangan karo pacul. Kok dikit kah? Sira kuning umak udah kaca beli. Ana Mi, rumah kaca lemari. Kaca kurang gede beli. Baka kurang gede mana ngaca ning balong sing amba kah? Maksudnya beri sih Mi. Sira nyadar diri beli. Harapan karo anaknya kita ku, Sira duwe apa? Ya coba ya Sira ku nyadar diri. Sira ku pantas beli kata di matinya kita ku. Sira gablek apa?
Di kok ngomong emang konon sih Mi. Sira wong melarat, wong digablek. Ngayal dadi mantune kita. Ora sudi. Anak kita timpani apa karo siraku? Abis sandangi apa? Baka rai model kaya iraku. Model ki calon-calon nyusaaken mertua bae uripe aku. Astagfirullah. Karo Mimi bilang restoni mami aja ngecek yang konon Mi. Rengoken lah ya buler ki. Sampai kapan bae ga sira kok ora bakal tak restui ning kita. Ajak kayak konon Mi, kita bari anaknya Mimi pada bae senenge, pada bae demene. Ora butuh demen, ora butuh seneng. Sira garap karo anak kita, cuman modal demenan bae. Ya wis kami permisi balik. Kloyong mana nyengkir, awas sira bakal mene-mene maning. Yang mendiakan kang harus sekarang kabar berita di telepon beli diangkat, di SMS beli dibales. Apa wong kawis beli ingetin kita taya? Apa enaknya di parkir bengi sawah? Biasanya wayang meneki masih di sawah. Arisan beli. Iya mene, aja ngadeg-ngadeg bae, mene duduk dingin. Cara kok arep mantu rungu-rungu ku. Iya tak beli. Geger-geger mantu be aku jare sapa? Ya jare uwong bi Tika, mantune Tika karo priwat mene. Aduh, desu-desu diacan, anaknya kita dikawin ngerai kuon. Timpani tidak wadan bu apa kayak emang. Ya Allah, aja kayak konon di rezeki misalnya sing ngatur, kopatan bayang kok wis kawinan mayanan bisa mula. Melas bi aja dumbangi bae, rezeki kok ana sing ngatur. Para pengen aja melas-melasan maning karo kita mah. Anak kita mesana calone dewek. Karo mung sugih sing akadungane. Mene iki anak calon mertua Nira. Bisu deh, aja lo ngajak sama karo kita bawa tiang. Bagian kita dewek. Tadi kira apa tak beli? Yang kok yaren bae, panen bayare. Masih suwe aku. Ya ora apa-apa dalam mami. Di mana aja mark mang kita, orang sudi. Masih mas bae. Iya be, waktu sekolahnya kita supaya kita rekang sawah. Sing sabar ya Ris ya. Iya. Aja lo ngajak sama karo kita bawa tiang. Di mana aja mark mang kita, orang sudi. Masih mas bae.
wong digablek ngayal dadi mantune kita. Ora sudi. Ya Allah, urip tadi wong melarat enak nemen. Pujar dina bani wong sugih. Urip kapan enake pujari mengken-mengkenin baik. Makanya ndas tadi sikil tadi ndas. Pujari kuli baik. Angger sing sugih wak haji. Kang Aris, wong kok dibeluk ya menang baik. Kang, sampean lek kenang apa sih Kang kita ku di SMS, di telepon, ora dijawab. Apalagi sewetan kita. Ora nok. Balas si priwe. Wong HP be tekadeaken kanggo beras HP ne buru-buru arep nelpon buru-buru arep balas SMS. Ya Allah, ya Kang, sampai laka pisan eta sampai HP digadeaken ku. Iya nok. Priwe maning sih kanggo kebutuhan sehari-hari. Pun juragan gegere laka duit bae. Jadi terpaksa HP siji-sijine tekadeaken kanggo tuku beras. Lagi kan dolan balik ora war-war maning Kang. Ngobrol apa baik Kang karo mimikku. Penasaran kayaknya ngobrolnya enak pisan ya. Ya nok, sederhana kakang njaluk maaf ya nok. Sebenarnya maka kakang kular hati nih mimik. Larati nang apa sih Kang? Ya kena ucapannya mimi nok. Sira wong melarat, wong digablek ngayal dadi mantune kita. Ora sudi. Ora butuh demen, ora butuh seneng. Sira garap karo anak kita, cuman modal demenan baik. Sampai kapan baik ga? Sira ku ora bakal tak restui ning kita. Sing bener sih Kang, emang mimi ngomong apa sih Kang? Mimi ku nok. Ngongkon kakang kokon ngaca. Kakang beli pantes dari mantu aku. Arep dimpani apa, arep disandangi apa. Emang kakang wong larat, tapi kakang nggak nyadar diri. Sing dah dilara hati mah, tekan ning omahe bipat gak kakang ngedumpangi. Ngomong aku, arep dimpani apa, arep disandangi apa. Kakang nggak nyadar diri, nok kakang ora duwe, ora gablek. Tapi sing gak lara hati, tekan lagi ning omahe bipat kakang ngedumpangi dina. Coba nok. Perasaannya priwe lama senok tadi kakang Bisa jeladani mimi Kang, sing penting senok demen nih kakang. oh kena omongan kakang ya nok duduk kakang orang nerima nunggu ucapannya mimi tapi kakang keder nok kakang rasa kakang uang ora duwe bagian senok ke demen gak kalau wong tua beli demen ku priwe kakang nyadar kakang ngurde harta orang arep timbani apa sandalnya apa wis sekin non senok turutan apa omongannya mimi supaya senok uripe seneng. Mimi ku ngomong bahwa senok arep dikawinaken karo juragan Oos. Wis senok pasti senenge. Mau Kang, kita demenin kakang baik. Wis nok, kakang gak usah mari demen senok. Wis terus kemana gak balik ke bokap mimi goleting kok senok dimbangi. Jadi sampeyan tegel Kang. Sekian di saat kita lagi demen-demennya sampeyan kayak konon. Ki nok buat pengen ngurung malaran yang jero hati. Dihina, dicaci maki, akeh uang sudah disaksi. Mimi ngembang kita sampai entok-entokan. Wis sekin mah senok usana calone. Tadi wis mana turutan mimi baik ya.